Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Amma ba'du. Waqad qala ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Silakan. Sedherek yang mulia, alhamdulillah kula panjenengan sedaya tansah dipun paringi kenikmatan, kerahmatan, kesehatan, kesempatan menika adalah nikmat Allah yang ageng sanget kangge kula panjenengan sedaya. Salam dan salam kita terpuji dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sang memberi teladan terbaik kagem kula panjenengan sedaya. Sedherek yang mulia, beberapa dosa besar diantawisipun menika syirik, membunuh, melakukan sihir dan lain-lain. Menika adalah dosa-dosa besar. Nah, diantawisipun beberapa dosa besar menika makan harta riba. Menika seperti dikatakan oleh Allah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina ya'kuluna riba la yakumuna illa kama yakumul ladzi yatakhabbathu syaitan minal mas. Dzalika bi annam qalu innamal bai'u mislu riba wa akhallahu al-bai'a wa harrama riba. Faman ja'ahu mau'izatun mir rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man ata fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Alladzina ya'kuluna riba la yakumuna illa kama yakumul ladzi yatakhabbathu syaitan. Jadi wong sing mangan riba iku ora ngadeg kejaba kaya ngadege wong sing disamber setan saking gendeng. Dados menika nggambaraken tiyang ingkang nglampahi melakukan riba. Jadi meminjamkan sesuatu kemudian mengharapkan tambahan dari apa yang dia keluarkan. Dzalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba. Sebab mereka menganalogikan madakno sak temene dagangan iki mislu riba, sepadane riba kan padha-padha golek dadi ngoten. Nek wong dagang niku kan kulaan terus angsal disate angsal badhe. Lah nek riba niku mboten kate kulaan barang. Dadi nyilena dhuwit terus balike menika kedah langkung kathah tinimbang angsale utang. Ngoten niku. Wa khalawul bai'a wa harrama riba. La Allah ngalalaken dagangan, ngaremaken riba. Dadi nek dagang silakan halal niku, tapi lek riba niku haram. Masalahe nggih niku mboten kate kulaan, wis nyilena dhuwit balike mun angsal keuntungan. Faman ja'ahu mau'izatun mir rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Sapa wong sing wis ketekanan nasihat saking pangeran terus mareni, dadi mboten nglampahi riba malih, falahu ma salafa, napa sing wis kliwat niku wa amruhu ila Allah, urusane terserah Allah. Ya napa ngene hukume niku terserah Allah. Man ada faulaika ashabun nar. Wong sing baleni masih dikandani, masih terangno tentang masalah haram riba kok saya tetap nglakoni, faulaika ashabun nar, ikulah penduduke neraka. Naudzubillahi min dzalik. Hum fiha khalidun, wa iku langgeng ing dalem neraka. Dados ngoten niku wau anjamaken tiyang ingkang nglampahi riba.
Salajengipun yamhaku wa riba wa yurbis sadaqat wa wa la yuhibbu kulla kafarin asim. Al-Baqarah 276. Lan Allah menghancurkan riba wa yurbis sadaqat. Allah nyuburake sedekah. Dados nek riba niku dilebur dening Allah mboten enten barokah wa yurbis sadaqah. Lan sedekah niku disuburaken dening Allah. Misalipun wonten surat Al-Baqarah 200 kali dipunterangkan masalah dina yunfikuna fi sabilillah kama salihabbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wa yudha'ifu liman yasha. Jadi Allah gambarna wong sing infak sabilillah ya kaya dene pari siji sing kula pitung uli. Tiap-tiap uli berisi 100 biji. Lah Allah menika melipat gandakan yudha'ifu liman yasha kepada orang yang digandaki. Terus sedekah menika napa subur. Lah nek riba niku napa ajur dijur dening Allah, dilebur dening Allah. Tapi lek sedekah menika disuburaken dening Allah. Wa la yuhibbu kulla kafarin asim. Allah ora seneng wong sing kafir lan dosa. Dadi sakwise wis diterangno nek riba gak oleh tapi sik tetep nglampahi menika termasuk kulla kafarin asim. Dadi wong sing kafir ya dosa. Terus ayat 278 ya ayyuhalladzina amanu taqwa wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mukminin. Hei wong sing iman wedya marang Allah. Wa daru ma baqiya minar riba in kuntum mukminin, tinggalno sisa-sisa dari riba in kuntum mukminin. Lamun sira kabeh wong sing iman. Dadi nek mengaku beriman ya supaya takwana Allah tinggalan sisa-sisane riba mau ing kuntum mukminin lamun sira kabeh wong sing iman. Fa ilam taf'alu fa'danu biharbi minna wa rasuli wa in tabtum falakum ru'usu amwalikum la tudlimuna wa la tudlamun. Ayat 279. Lamun sira kabeh ora gelem leren saking perbuatan riba fa'danu biharbi minna wa rasuli, mongko aweh weruh fa'dan adano berilah beritahu biharbi minna wa rasuli, diperangi Allah diperangi Rasul. Masya Allah anjamane tiyang ingkang nglampahi riba menika diperangi Allah diperangi Rasul. Wa itu betul falakum ru'usu amwalikum. Lamun sira kabeh tobat mongko kedue sira kabeh pokoke bodho sira kabeh. Dadi misale mbiyen ngutangi 100 nggih sing 100 niku wae jikuken. Aja sampe njikuk napa anake. La tudlimuna wa la tudlamun. Sira kabeh ora dikoni ngoyo ya ora ngani ngoyo. Ora ngani ngoyo ya ora dikani ngoyo. Dados ngoten niku. Terus 180 wa in kana du'usratin fanadiratun ila maisarah. Lamun wong kuman dalam kondisi berat kate nyaur utang kangelan fanadiratun ila maisarah, mengko supaya ngenteni sampai maisarah maring gampang. Jadi kadang tiyang niku kan duwe utangan dilakokno digawe usaha kadang-kadang terus rugi bangkrut. Ya ditunggu sampai maisarah mari sing gampang, utawa pas sedang sepi dagangane sepi utawa gak ana panggawean sehingga dikoni gak isa nyaur utang. Ya dinteni sampai maisarah mari kang gampang. Wa antasaddaqu khairul lakum, lamun sira kabeh gelem sedekah iku luwih apik. Dadi misale gak kira iso nyaur utang wis disedekahno pisan ae. Nah niku luwih apik. Misale tiyang niku dereng saged nyaur kadang-kadang niku napa temporin kan.
Misale nagih teng ngriku kadang-kadang sing ditagih malah ngamuk. Padahal nagih niku nggih rugi. Napa malih apa tempate adoh perjalanane ya wis biaya, teko kono durung oleh sauran. Kadang-kadang ya wis tenaga ya napa waktu bensin dan seterusnya. Kadang-kadang tutuk ngriku mboten angsal sauran ngoten lho. Panadiratun ila maisarah mongko ngentenono sampai gampang. Lah kadang-kadang tiyang niku kan tempo. Mila saking menika menawi jenengan ngutangi tiyang terus tiyang niku tempo. Misale jenengan ampun disemayani dina Senin, bareng dina Senin ngriku sepurane ya aku sik durung iso mbayar utange. Nek kanca kula niku sik ya pelurune baru tak kei. Istilahnya peluru. Oh iya. Lah selama dereng disauri. Lah niku nilai ini sedekah semisal harta itu. Jadi misalnya 1 juta ngoten dereng disauri tempo mergo duka napa ngoten sehingga mboten saged nyaur utang. Lah jenengan sing ngutangi niku wau angsal ganjaran sedekah bendina 1 juta selagi ini durung disaur. Wonten. Dadi nek wong utang gak tau ditagih. Mergo nilaine ngoten niku wau. Kadang-kadang nek kula ya guyon nggih temen. Dadi nyilih dhuwit pira 500. Kamu sar gak apa-apa tak tagih di akhirat lho ngoten. Di akhirat apa nyaur. Dhuwit gak bakal ilang. Gak kira ilang, masih sampai nang dia gak kira ilang, catatane gak kira ilang. Nek kamu saiki gak apa-apa, tak tagih di akhirat, wanita sampean. Nilainya tentu lebih besar. Masalahnya gini wow. Jadi selagi ini dereng disauri, tiang niku wow, napa nilainya pada karo sedekah, semisal uang niku wow, ngoten. Lah kadang-kadang wong wis kepegelen nagih akhire wis kali tagih wis. Dadi oleh gak nagih mergo jengkel ngoten. Lah nek tiyang niku wau semerap nek niku wau tanggung jawab nggih medine nggih tempone kapan ya segera nyaur utang. Tapi lek gak iso ya laporan sak temene ya apa sepurane semua ya. Dadi ngikutan niku wae. Wa tasaddaqu khairul lakum. Lamun sira kabeh gelem sedekah niku luwih apik. Ing kuntum ta'lamun. Lah sedekah niku menjadi napa istilahnya? Payupan nggone dina kiamat. Nalikane gak ana payupan kejawa payupane Allah. Jadi sedekah niku akan menjadi napa? Naungan di hari kiamat. Sedherek-sedherek ingkang mulya, kadang-kadang utang niku tempone niku wis puluhan tahun. Kadang-kadang zaman semono niku nilaine mboten sepinten. Misale zaman tahun 70-an utang, marang-marang tahun 90-an ditagih. Lah biyen utang pira 3.000 lah 3.000 biyen oleh apa? Maksud saiki dibayar 3.000 maneh. 3.000 biyen wis oleh apa? Medine ya padha karo sing senilai karo iku, ngoten. Makanya kadang-kadang niku dikerusakan kali Mas, ngoten. Jadi utang dhuwit dirupakno emas sehingga nek mbayare niku ya senilai emas niku, ngoten. Misalnya utang senilai 10 gram emas nyauri ya 10 gram emas otomatis nggih regane beda punan. Lah nek tiyang diutangi nyauri niku sing apik sing luwih apik sing luwih. Nate suatu saat Nabi niku ditagih kali tiyang ngoten. Akhirnya sahabat sing ngamuk, ngawur Nabi ditagih ngoten. Nabi nggih ngajak nggih lah nek kok gak kepengin ditagih ya sawrono lho. Akhire digolekno digawe nyaur iku mang. Lah biyen niku utange
pedet katakanlah umur setahun digolekno umur pedet sing umur setahun mboten enten sing luwih tuwa mboten. Akhire ya mesti kulo ge nyaur. Dadi nyaure luwih apik tinimbang oleh utang. Nah sing gak oleh niku perjanjian. Iki kudu sampeyan lho ya. Ada kan ngoten. Saniki kan napa kathah tukar uang nggih. Ijol duwe anyar 1 juta dadi pinten? 10% terus. Nek 1 juta berarti 100.000. Ijol duwe bayar 100.000. Kadang-kadang ngoten. Jadi wa in kana du usratin fanadiratun ila maisarah. Jadi kata hadis sing nerangkan masalah niku wau. Jadi sapa wong sing nanggono utang Nabi dawakan man angdara maksiran falau bikuli yamin mislahu sadaqatun lau bikuli yamin misluhu sadaqatun qabla ayyakil ladain fa idza khalladain fandaru falau bikuli yamin mislahu sadaqatan. Dadi sapa wong sing nanggono wong sing kangelan mau kedewe wong iku mang setiap hari mislahu sadaqatun. Jadi semisal harta niku wau sebagai sedekah. Lau bikuli yang mislu sedekatun qabla ayakil ladain. Jadi sak bendina semisal harta niku wau bernilai sedekah sadurunge yen to utang niku wau disauri. Ngoten. Dan panjene napa niku wau dalam keadaan kesulitan nggih sampean tangguhaken ngoten. Mulane kadang-kadang kanca-kanca tukang, kanca-kanca kerja ngoten yo kadang nyilih dhuwit. Umpane kaya butuh tenan ki yo digawe anu. Aku sik butuh dhuwit iki. Pira tak meni. Mboten ate kula nagih. Nggih niku wau guyonan kula ngoten. Lek kau bayar gak apa-apa tak tagih di akhirat ngoten. Nggih alhamdulillah mboten nate sampai terus mboten bayar ngoten. Dadi niku wae nek tempone minggu ngarep ya bareng minggu ngarep kok gak iso. Sik tak tanggono sik gurung iso nyaur. Nah niku nilainya napa sedekah. Dados ngoten niku wae napa saking gedene dosane napa ngelampahi riba. Sehingga menurut perbankan saat menika adalah contoh riba sing di napa pelaku utamane niku tiyang Yahudi ternyata. Mila nalikane ten ngene Inggris, ten ngene Jerman niku kathah tiyang Yahudi ingkang diusir. Akhirnya ngelumpuk ten ngene Palestina niku. Dadi sakjane iku diusir mergo napa? Nggih ngoten niku wau. Dadi ana wong sing sugih ngutangno dhuwit, lek gak iso mbayar, disita barangi. Dan ngoten niku mulane wong Yahudi sugih-sugih teko napa? Ngelampahaken dagang napa? Per keuangan secara riba. Mulane tempundi-pundi diusir sebab ngoten niku wau kelakuane ngoten. Termasuk bangsa menika sebagian besar niku dikuasai kali tiyang Yahudi. Termasuk dolar niku ngoten. Dadi misale sampeyan kate tuku nang Cina niku kudu tuku dolar dhisik. Lah nilai jual kali napa beli niku beda. Beda kathah. Nek sampeyan tuku luwih larang tapi nek sampeyan dodol diregani murah. Ngoten niku wae. Lah selisih niku batine dolar. Lah dolar ten kene misale ten Cina niku napa? Yuan. Yuan. Nggih ngoten. Nek yuan tuku dolar luwih larang, nek dolar tuku nang gone yuan luwih murah, otomatis akeh
Badine mulai dolar niku kuat mergo nggih ngoten niku wau lah sakniki sebagian besar anggota BRIC niku wis meninggalkan dolar ngoten. Dan sebagian sudah kembali ke emas. Sebab niku wau kata bernilai riba. Lah nek dolar wis gak patek digawe otomatis nilaine nggih mboten kuat malih. Mulane sakniki nggih rada kolap Amerika. Akhirnya ya napa supaya akeh duwike maneh. Nggih niku wau Venezuela diserang, Iran diserang, bentang oleh duwik maneh ngoten. Dados ngoten niku wau, bahkan berita terakhir niku enten upaya mengadu domba antarane negara-negara Arab ngoten. Jadi Israel nyerang Arab terus dikandakno iki hasil perbuatan Iran padahal perbuatan Israel ngoten. Lah engko nek wong Arab berperang butuh senjata, sing dodol senjata nggih Amerika malih ngoten. Kali Israel nggih ngoten dodolan senjata. Dados ngoten niku wau taktike napa global geopolitik global ingkang teng mriku korbane tetep wong Islam maneh ngoten. Mila saking menika kita sebagai wong Indonesia nggih siap-siap mesti niku enten efek enten Indonesia. Sebab berita terakhir minyak di Selat Hormuz niku mau dicegat. Jadi minyak Indonesia niki impor niki persiapannya cuma sekian hari ngoten. Nek persiapan iki entek cukup buat minyak ten pundi. Mboten saged kulaan ngoten. Niku nggih masalah riba menika sak menika menguasai segala lini ekonomi kula panjenengan sedaya. Secara tidak langsung kula panjenengan sedaya kita terlibat di dalam urusan riba kala wau ngoten. Nggih kita kedah atas mengantos kula panjenengan sedaya menika katutan panganan mangan riba ngoten. Sebab pelakune nggih kenging, saksi nggih kenging, sing nulis nggih kenging. Maksudnya terlibat di dalam urusan riba. Semoga menyelamatkan kebanyakan sedaya, mengantar kebanyakan sedaya menika terlibat dalam ekonomi secara riba. Sebab menika nggih dosane ageng sanget. Semanten semoga pilih wonten karsan sampun Allah, pilih wonten kekeliruan menika saking kekurangan pribadi kula piyambak nyuwun pangapunten. Wabillahi hidayah wa taufik. Wassalamualaikum